suaraku pelo krasa ora kepenak inggene ra agiono swara sing sok ora katon sapa sing nyuwara ana tembung ana dubang ora katon kang nginang ana kukus ora katingal genine enjang budal kumurun saking balaku wa ombro busana nira lir surya wedali saking jala ridi arsa madangi jagat duk mungup mungup aneng pucuk pucaking wukir padha sakul ketinggal Durjana putri ing abadin Duta putri garwa sang Prabu Suyudana yaiku Dewi Banwati. Siyoko Prayitno ken niro noto baris kapireng bendenya mungko jagat niatiro arso ngrangket risang pandu Kusuma Ratu Ayu Banawati Enopong dibeng ayu ketiba sedeng aku ngerti ngalake awaku aku ngatokake blegering ragaku dudu satiro bandrek bandrekan aku traking suwon besimatu tidak anggoro hari titik sing widi luhur diajeng Banwati Kiajeng Banwati jenenge wis aneh jenenge sewu golek ora ketemu siji Raden Gendrah Kencana aku
kinanti pang ngliper wuyong rerenggane prawan sunti. Cilik doyan nginang yeah. Tapi pinjung tur mantesi mendah lamon yen diwosok. Oh iya yeah. Bumi langit konjang kanjeng. Aku blakutan terus terang ngrungokake suaraku lan ragaku tak ketokake konangan penjagen konangan dening para kemit ora jireh ora wedi Prabu Sudono priswaku adu dodo gegantangan lan blag-blagan Banwati tak suwun yen ora pareng tasun bumi ngatur tak gawe karang abang tak anake blabur getih sarah balung ganggang rambut kerkil untu tendol mripat belet empolo senajan kling kelingan gunung wong cinta mesti goleti gendulan agen gelit apa sih dalam orang ingin-ingin nyabang oset goro wedang lebur lulu sun lakoni genteang genteang gegabung menyanyi upomo ora kelakon amur boyo bunuh diri lali-lalitan kenola li Gendera Kencana Gendera Kencana satir tahi suwun mesti matur dadak anggro arep titis sing wiji luhur wah yen ana kemit sak jabani Jatuloyo atur palapura ning Joko Pitono metut perang tanding kena aku sing mati ndi welah dalah kepriwe sunali por sotyo bro suara sering memandang suara ini jenang-jenang bintang jeng reja aja andang wae amai jalan lo Jiwatan pragulingan boyo merah boyo inten wong ayu diajeng Suratu Banowati yen bisa tak gawa minggat saking keraton Ngatino
dadi awu bareng dadi awu, dadi geni bareng dadi geni. Tau pamake, kowe dadi ganggeng, aku dadi lumut. Kowe dadi banyu, aku tak dadi ombake. Ora pisah. Kowe dadi penyanyi, aku tak dadi pengendang. Welah, yalah. Gembiliku wene awang. Yam-yam tilam prajuatan pragulingan boyo merah boyo inten kori tak tendang jublag ketinggal suratu mwa tak tubru tak pondo minggat tokoin keraton ngadino menuso tinagi utang pati luci rob kang manyembur nyembur kakak rimang muni yo bangun eko siji diwata no nunggal bumi nyokang kuming kang kuming pitung dino pitung wengi ana swara ora ana rupane iku sing delokake ana kusora ana genine ana tubang ora ketinggal kangina lha iki ketinggal kaya ana wujude kaya ana bagus iki bagus sing merapi banget yen tak sawang-sawang gegiri banget. Mangawur, mangawur, mangawur.
bangsa. Ayo yo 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 tetek katyo putula. Pirsa apa? Nggih, semerep sampun. Niko, niko Pak, niko sampun ketinggal mandar menteleng. Dura mriki. Sane Janaka sane. Pripun? Sane Janaka. Niko nggih Janaka. Ajeng Dewa Lakwali, Lakwali guru niku apal kali murid. Duh. Mosok Janaka kok ngaten. Lho kula malih. Janaka niku nggih adiku napa kula panglingin Janaka. Anak Prabu Baladewa saking pangling ning guru kali murid mboten badhe pangling. Lho. Lho kok ngangge gelung ngaten. Niku gelung nyilih. Niku gelung nyilih teng Setyaki. Gelunge Setyaki kula pun apal. Lho lho. Rambut Jawa. Ning nyatanipun Pak Suryane niku Pak Suryan Diyu. Nggih Pak Suryan niku nyilih gedhok, gedhoke buta takil jambut. Janaka niki Janaka. Aduh. Mringaten kula tasi pekewen. Cobi Kang Putra Swatama kemeke penyem. Swatama maju kuno. Janaka, Janaka, Janaka. Kegelunge ndengal, mburi ndengal ngarep nyilih gelunge Setyaki. Niko ngagem jamang pindah mriki. Kae jamang nyilih maling mantune sinten? Garukaca. Kae nyilih jamange Garukaca. Sing pecah. Primbon, primbon gebengane primbon. Primbon ki ora bakal luput. Nah. Gambare Dewa Lakwali Janaka. Cobi korak nendeleng. Sing bisa ngeruh gambar maling pun bapa dhewe. Janaka, Janaka. Aja kaya wong liya. Wong kaya putraku kudu kaya aku. Ngerti mri sadurung winarah. Lajeng cekel bondo wae. Diarani Janaka pendito gentong mes pendito kedebukan bosok. Lho kok aku diarani Janaka mesake Janaka ngerti apa ora malah mengendur bisa katuting dadi maling. Aja mungkir senajan kaya ngopo aku ngerti yen kowe Janaka. Thank you.
kowe anak jaran kowe Swatama musuh Raden Gendreh Kencana sulung mlebu ngene yes. Sing mriksani marem tekuk-tekuk jatah sing idak wetenge bletik bayekane urugi kayun iki sing jenengane perang perang mungsuh ermuk kudu-kudune didek gulune didek bayekane bletik jatah sirahine sirahmu tak antabake watu item kudune wis remuk kudune wah gendera kencana iki aduh ah Kartomarmudi Dawuh timbalan Koko Prabu yen ijen-ijenan iki menusa ora bahan-bahan gendreh kencana jenengane maju kroyok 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 So
maju. Gendrah Kencana sampun saged mijil saking sakjroning Jatiloyo dumunung wonten pungkuraning kraton Ngastina. Sampun kinepung wakil binaya mangap dening para Kurawa ingkang sampun samekta gegaman jangkep wonten ingkang ngliga pedhang, wonten ingkang ngunus curiga, wonten ingkang mapanaken tumbak tameng. Raden Gendrah Kencana yang titik Gusti Mahamboro Sekti Mandra Guna dedekipun boten mesojo godhek waksi mbaradodo niruk purut pakulitane bathuke manyul mripate mendul granwanto lati gandul waja gingsul gumbala nguler geningi siung mingis-mingis Mindo senjoto trisulo ngagem jama masung-sung tiga kinan sungan garuda mungkur remo gimbal dinudal-udal dinadul-adul kulambrangan utupi midangan kiwa lawan tengah Raden Gendrah Kencana sakit mencolo putra mencolo putri ginti rupa nyari wujud dan be aji montro ingga maneko warni mata aji Sondro Wirayang kani lampas sidakep saluku juga mepeti baban Wiworonomo masa sopon Sondro caturkan bini kata juga sintikoro mata aji Sondro Wirayang temah mantra ping montro kaguan bayu aji pitung putungan ngamu punggung di singo mangan tolendo korawang kinanda deluluh kau gaduwe nasuh kelawe gilang salah neng Janok rusak sing kelonan kaya
ngapa salahmu kaya apa wujudmu. Guru-guru ngerti mring salahe murid. Lewaning muridmu supaya aja kawistara dening gurune rupa-rupa. Janoko kok Janoko. Nyat nyembah mring guru nyembah mring Kamasmu Prabu Baladewa. Tak anteni. Pamore somo ayo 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 sinuk maya winahyu ingasepi liyep ping aluyu bae ayo pindho sating sumpena sumusup ping rasa ati nglumbarah padha saknalika mambet astanipun Prabu Baladewa menggahing pawartos Prabu Baladewa nalikanipun timur kekati Raden Kakrasana ya Raden Jaladara nalikanipun ngupadi jimat ampuh mlebeting wana pinanggih karo naga ingkang jeneng Naga Brasanta pasulayan karo Naga Brasanta. Naga Brasanta dipun sewek klak-klakane siungipun potes mancet wonten epek-epekipun Raden Kakrasana ngantos sak mriki. Kalawan Baladewa nesu kedaluwarsa anggene resu. Gosok epek-epekan mencingi sak jerjegi ngalang-alang. Iku siungipun Naga Brasanta ingang mawa upas mandi. Gendrah kencana mboten ngertosi. Poking atau Sang Prabu Baladewa wantun nampeni pada saklon diri babak ngilumbarah nyawang langit sinoso siungipun Naga Brasanta mboten pasah ning mboten pasah jawi pasah ngelebet semaput gendera kencana gidik justi mahamboro dayaning adi tondewiran angkung ampuh jumeneng nuyawumu. Gunane aku mrene iku ora niat perang yektine aku niat dusta Kuswaratu Bonawati aku kepengin pinanggih kalian Rama sejati bisa ketemu karo Rama sejati ning aku kudu ana syaratte nyolong Banawati wis becik Banawati tak cukut go mlebu bumi ora bakal okang bisa nututi parat. Thank you.
jot padu ning lati netro kocak ngondarandir jajab bang mawi ngowing ngowengis pasuryana bang brana lir kembang mur idan turun lo kok bisa mlebu bumi bapak dunut janoker napa sakit mlebu bumi bapak. Ya Ratu Banowati sampun dipun pondong dipun bekto mlebet bumi napa Janaka saged mlebet saged malah kula sing mulang nika kula sing mucal japa mantranipun mun saged mlebet bumi Janaka niki Janaka niki apa berita engge mari popo berita tasih gumathok wangkot matane niku Janaka kula kok mboten badhe atur parapuran teng Yayi Prabu Sudana nyumanggaken alung kula wangsul mboten cawe-cawe kula wangsul dhateng Madura kula. Diwolak balika ya Janaka. Anak Prabu Baladewa ora percaya ana Janaka kok mlebu bumi. Durna percaya awi Durna ki gurune. Sekak cukupe miring madhep temungkul. Murid-muridku aku ngerti karepe. Temungkul nyekel HP SMS. Guru ki ngerti guru. Ayo putra-putraku Kurawa pripun wae pripun pripun matur anak Prabu Suyudana Janaka tetep Janaka tetep. Sritinon langening pamiyat busana manika wah no renenggeng kencana retna ambra bendera layur kango mitir sinrang kang dres sing maruto subras tak kayu pang keprapal puspito pandrah si ron mawur kang katiuping musita anyar sumar katarius prasetyanipun Raden Gendera Kencana saged pinanggih kalian Rama Sedati saratipun kedah dusta garwa nata ngastina Dewi Banowati.
saged kateman Banwati dipun beto mlebet sak beting Bantala. Geger alkipun para Kurawa. Janaka maling, Janaka maling, Janaka minggat gawa Sumeratu Banwati. Sini kekang muring kondo nunggil panggung sal panggenan. Saya gembalaning cariyos nunggil bebalunganing lelampahan. Gambaraken wonten sajroning samudra suci. Sang Hyang Baruna ingkang nimbali pisuwunipun ingkang wayah Raden Antasena nimbali putra putri Dewi Urangayu cahyaning Mina dewaning Parmina ing Jaladri mijil tejo ngenguwung sundeling awiyat gansaring catur gumleyong candrane. Kula pundi
Ari Respati jemengan iki ingsun ndarbe rasa kang ora kepenak. Punapa tarunanipun? Apa pepundhen kula? Nyawang putra putri pasuryane larut. Nyawang putuku kakung Antasena pasuryane larut. Padha duwe karep apa? Bloko suto wae blakutan terus-terang. Yen duwe penyuwun karo wong tuwa bloko. Onjuk slimpat-slimpet diumpet. Ngumpet rasa ki ora apik. Ngumpet rasa mlebu ning senobari. Padha karo tembung ngandhut pitik mati. Yen kesuwen dadi racun ngrusak raga. Babarna pangunek-unekmu. Gulub Antasena lan putri Atmadaningsun urang ayu. Nggih mangke badhe kula aturaken kok ya. Antasena dawuh timbalan eyang pangunek-unekmu apa? Mangke sakit kula aturaken. Iya. Broko suto wae ya gulub nggih eyang. Ampun kuatos ya, mangke kula bayi matur menapa wonten ing raos kula. Saring suntening kenyu roning kamar miring sun asem mira tuking nguni. Sidat agung neng nar podo katon sajroning aguling pangucaping jalma nendro teko tansah dadi lindur linduran kewala katon wiwit sokot majaning sun genduk urang ayu apa nunggal karep nunggal gegayuan kalian putuku Antasena putramu. Kula mboten badhe matur Kanjeng Rama cekap mangke yuga kula nggih kang wayah pun Antasena kemawon. Ya kaya ngono asal
karepe podo salah cici matur. Kula pantoseno. Nggih Bu, wonten dawuh menapa Bu? Aja jirik, aja wedi, aja ajrih, aja rikuh. Aja pekewuh. Aturake pangunek-unekmu. Yen ora enggal kok aturake malah sengsara nambah mring pembingunge atiku. Ewuh koyo pambudi. Ibu mboten duka ora-ora kuwi malah bener kok wong kowe yo kelbune wis ngancik meningkate wasanmu. Eyang kula badhe matur ya nyun gunging samudra pasami saderengipun. Goyang ora duka ki sababe apa yen penyuwunmu kok ora bener. Penyuwunmu ki narak mring pemaring negara ngamarta aku ora marengake. Yen penyuwunmu gegayuhanmu narak karo anggere-anggering agama kapercayane para gusti-gustiku ing ngamarta aku ora marengake. Ning yen penyuwunmu kaprah layak golek kawruh golek pinemu ingkang apik kanggo urip bebrayanan agung tak sembadani sebisa-bisaku. Ana pandhita karya.